aku cayu. Kang Ayo sing kuat gagah sing gagah lanang. Diteke ayo. Tak usahake, Nduk. Disawang wong akeh. Ayo sini. Anu do mulya ngapa to nangke? Iya. Sik kurang buri. Ayo, aja ngono ngisi-ngisi iki wong lanang. Diteke. Niken. Sekrupe kendo. Sekrupi apa? Baut. Dok. Entak ngadeg kok. Kan. Aku kadung kuwewe kok. Wis ngono peten aja ceblok, pokok aja ceblok. Aja ceblok piye wong iki? Engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok. Kowe ngadeg kok. Kadung PW diomongi kadung penak ngene aku ya kesel. Anu golek kanca yoga sing babak karo kowe, Nduk. Ya enggak mau aku. Lah beda umur kok, Pak. Lah iya to. Niken baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye? Cangkemmu. Lho, maksude ngopeni para-para pesinden lho. Carane piye? Carane ya kuwi Nek mau. ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro no. Sikil Maksudnya piye Pak sikil loro? Sikil loro. Kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lak sikil siji ora kuat. Ya sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyah. Ngono. Atuh piye manut bapak to. Oh, sikil loro. Ya bener, Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah, lho, ndak gitu. Nah. Iki sing dedeg bokongnya diangkat. Nah, lho, ini sing dedeg. Iya. Nah. Ngene malah romantis. Romantis. Ada itu. Suasana koyo ning taman. Iya. Bayangke iki koyo ning taman terus iki nggon lincah, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, Empuk. Empuk. Kowe penak aku ngampet. Gak apa-apa kan aku kan ogak sajam. Lho iki tenan Nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum tekan ndi. Iso teko kene iki cenut. Ndasku